Elisa monggo dipun hormati co nganggo slendro jaeponge diunekke coba. Siap. Oh. Kontroler jenderal. Oh. Yuk. Oh. Pas banget di Elisa. Oh iya, selamat pagi. Ya, Mas selamat Petro, pagi. Mas Bagong. Ya, selamat pagi. Nggih, sugeng enjang. Tasih semangat nggih. Ya, semangat nggih. Dijaga kesehatannya lho padahal. Siap, Dik. Mas Matur nuwun. Bagong. Biasane dongane wong ayu ki mandi lho. Ya, kudu no. Tapi nek dongane wong elek malah njlomprongke ora pas yo. Kok iso? Heeh. Aku tau didongake karo sing Gambang malah remuk bareng lho. Aku meriang kae demam berdarah. Ya. Dewe-dewe. Heeh, wong nek ora kon nembang kok merenggut wae kaya ngono. Sabar sih, sabar. Wong malah padha siji tapa loro Agus. Janji urung kon munggah kowe wis merengut wae. Jejak-jejak sih iki lek. Di Elisa, Nggih. sampean ngadeg Pak Lurah maringi rokok 2 bungkus. Wah, matur suwun Pak Lurah. Nggih, berkah barokah. Napa wonten dawuh napa saking Pak Lurah? Wonten ngersake mari kangen. Oh, mari kangen. Mari kangen, Gong. Mari kangen. Ya. Ning iki dibawani sithik sing bawa Dik Elisa. Oh iya, Mbak Elisa sing bawa. Bawane napa? Nganggo mijil nggih kena. Bebas. Oh, nggih Pak mantep. Manah yen ketepan wayang tepang wong kang ayu kuning. Jan wong swara kok ora tau esek. Suarane Mbak Elisa piye? Esek itu apa? Esek. Esek. Esek itu nek karo nek cara sini itu gerok. Oh, gerok. Oh iya ya, sebenarnya so gerok itu tergantung cuaca kadang-kadang atau nek pas beladek itu juga gerok. Bladek, bladek, Sama bladek. aja, menungso biasa. Nek bladek kowe kene iki ya telepong utawa cemendil digake nggon sawah utawa nggon pekarang ku jenenge bladek, bladek. Oh, beda ya. Beda. Maksudnya sering pentas tuh loh beladek. Oh, yuk padak aku digake telepong ngono kok. Panjenengan gimana caranya biar kalau dalang tuh nggak serak padahal pirang-pirang bengi loh. Patang likur doso bengi. Gampang, Dik. Watone tekan ngomah turu. Nggih. Ora sakakean polah turu tok ora. Alah tenane ra. Tenan. Masa ya ora polah ya tetep polah. Nek nganti kok polah nyedeki bojone wis delok wae mesti pedhot suarane. Oh nggih, memang kuncine orang nyuwara niku tidur. Nek kurang tidur mesti ambegane ya cendek. Terus ra iso landung gitu ya. Ah contone Kusnul, mergo turu ora ana bojone ya to, aman wae. Jajal ngedur telung bengi terus jake bali. Piye? Mangkat meneh ya keleh-keleh wis. Lamun den lalekno Edian swara ngene iki, Gong. Darmaneka dahsu mandeng hey
Apike saking Dambyong yo Nduk. Nggih. Nganggo PKJT mengko bablaske nganggo lancaran. Iya. Monggo buka saking Bonang Mas. Lulu. Lancaran meri kangen bulat siro netro tajem jasad miko. Kendangi kaya jaran kepang wae. Nuno tak dolan tak trung-tung jilang. Iya.
Matur nuwun ya Mbak Elisa. Nggih, sami-sami. Niki wau wonten serat, Pak. Kula aturaken mengke dipun waca. Diwaos diwaos. Nggih. Assalamualaikum sugeng enjang Pak Dalang. Niki request saking Bapak Priya Utama, Dukuh Wirasaba. Nderek ngregengaken nyuwun gendhing kijing miring sambel kemangi. Waalaikumsalam. Nggih. Ya niku tunggale podang kuning wau lho. Iki kancane Mbah Waluya. Lah niku Mbah Waluya. Nek iki Mbah Priya Utama. Lah niku wau Waluya Priya Utama. Oh ala yo wong iki yo asem. Tak kira dhewe-dhewe. Ya amplope kuwi mau loh, yang dikasih aku tuh amplopnya itu. Oh ya, 200 ya Mbak Elisa. Nggih, 200. Sambal kemangi karo kijing miring. Nggih, salah setunggal utawa niku. Sing diriye nak diaturke. Sing sampel kemangi mawon nggih, salah setunggal. Wau kan podang kuning sampun. Terus engko bar iki nyuwun ya, Mbah Darman urung sida duet. Pun kondur. Urung karo Mas ana Mas Topo, karo Mas Agus. Iki nek werokoe jan kepengin banget kepengin numpang tenar lho, Sang. Betapa to? Lho bola-bali pentas sareng to. Nggih. Menjuk-menjuk bae nek weruh kowe lho. Ingin kolaborasi. Lho. Sik Gus, sabar Gus. Ngawur wae. Wis jejak-jejak. Dede kula, Pak. Mas, mukir kowe mukir. Nggih, Pak. Aku ngerti nek kerep duwe karo Mbak Elisa ning sik, bar iki sabar sik. Kliwir, Pak. Bos, ora mungkin. Yo. Kliwir kae muni nang kae. Wis meneng wae aja omong. Yo, sambel kemangi, Co. Siap. karo Pak Kadus Mariono. Mugi-mugi Bapak sedaya dipun paringi kuat sehat panjang yuswa. Amin. Tutu nggenipun momong dhateng putra wayah. Nggih. Ki piye Mbah Pak Lurah Girirjo lenggah kali Pak Lurah ngentrak. Oh nggih. Ya, Mbak Elisa men ngaso sithik ya Mbak karo munjuk. Di lajeng unjukan urung. Wis. Oh nggih, ya. Karo munjuk ngaso ambar karo Iin ngadeg Jawa. Iya ganipun kalih ngunjuk mboten napa-napa nggih, ngunjuk. Mboten usah sepoti mboten napa-napa. Dai kelong sak sepotan men wiyaga rada lemes ngono lho.
Kok mendadak lemes lah wong awan bengi ora tau prei lho. Lah nek kowe mangkat bengi-bengi tok mbar. Lah nek wiyaga coba jam 12 mun dugi mriki. Setengah setunggal pun dodo kotak. Jam 5 pun rampung mapan ngaso, jam 7 pun bebertan melih, ora ana ngasone lho. Kuwi ora mung nang kene, aku yo awan, tangi jam 8 ngejob. Mbel bedes kok tangi jam 8. Kandhani kok. Wong nek tangi jam 8 kok nggon ngeper lampune urung dipateni. Ora apa-apa, aku ora seneng mateni lampu. Yo, matur Pak Lurah Girirejo kalian Pak Lurah Ngentrak nggih. Nggih, leres. Nggih, badhe ngersake napa? Mbok bilih badhe request. Napa menawi badhe anu, Pak? Paring dawuh napa, Pak? Ambira. Terus pundi, Pak? Minggah napa request? Nah, Oh, minggah. diatur minggah. Nggih, monggo. Pak Lurah pundi riyin? Pak Lurah Giri. Pak Lurah Giri, enggak, Mbah Giri. Oh lolo. Oh lolo. Sugeng enjang Pak Lurah. Sugeng enjang ugi jalan. Ketingalipun kula kok mboten nate sowan wonten Girirejo. Napa mboten enten adat wayangan mriku napa nggih, Pak? Mbok nawi namung dereng. Oh, nggih. Kula jane kepengin ngrasake kaya napa unjukane Kyai Girirejo ning gawe wedang. Kene unjukan pinggir kidul niku biasane ya rada asin. Wah, Gurih ya, Pak. Lah nggih wong caket segoro. Nah niku nek sing nggon asin-asin malah sengane wiyaga kula niku lho. Gen asin terus madange mambune terasi. Terus asin mambu terasi. Udang. Jane Niki dilalah nderek wungon rada tekan bengi niki Oh, ndereke Besok. Pak Purnawirawan. Wah. Pak Sukir sing riyen ngasta Kapolsek ten Grabak ugi ten ngopo. Nggih. Tesih lenggah. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Nika kok ngenyang kobar goro-goro. Nggih. Monggo Mbah Lurah. Nggih. Walah iki wis kokean ling rokok niki Pak Darang. Wah, mboten napa-napa wong. Kangene ati mawon nggih. Nah, nganti Lurah. Kangene ngati. Kudu aja macem-macem gong. Kok mblondroke wong wae lho. Niki bawani mboten nggih. Oh nggih, Monggo bapakne Pak. nderek, Pak. Enggak, jal. Sing bawa bapak cobi. Sik klalen iku malah. Bawane napa biasane cobi? Kita ngesrina Tokas maran. Weh, lah wengi mesti ketoprak nggih, Pak. Oh, lah Ketoprak ra dadi. Aduh. Lanjut lali niki to. Alah, meriksani Mbak Iin riyen. Nah, Terus pundi, Pak? Wonten napa, Pak? Kok kesupen cakep. Kula nang ngepek nggih. riyen nggih. HP. Monggo. Tilemawon. Lah lek goleki kesuwen. Oh. Kula pados ki napa, Pak? Nggih. Niki mboten nonton sing iso. Lah kula dibelajari ngono lho. Ah. Sinom napa-napa niki wau. Manis gugah hati Iya. Nano tepesina wanging netra suwe hangangen
darmaning loro branti solae ketaman awoyo nora ana sada yen ratemu slirahmu wong manis animas manis nyoto kang karya gas maran Nggih, niki kangen ing ati, Pak. nggih Kublakku tak mawon. Nggih, monggo. Yo Mas Liwir. Kendrange. Oh, geser, Pak, geser. Kamu saya. Hihi. Wis, wis. windu sungguh lawase kowe lunga sane karo aku Jawa ngayuh kebujan Rame ngger tabrak. wong kangen slirahmu Kami saya damang bagas papujanku araneka rasane ngatiku Yo. awak lungkrah ra bisa turu wawayanganmu ngraridu atiku aku susah nunggu kowe bali di mana anda kami sayang rasa kangen ora bisa mari mung kang slira sing bisa nambah pripun ta Pak raosipun kadose grogi leh nggih dereng nate nang dhuwur Oh, panggung nggih lho iki kok Mas sampun Berarti biasane yoga kathah biasane kulino teng andhap nggih, Pak. oh nggih Biasanya teng panggung ning panggung mboten inggil ngaten to, Pak. nggih kon niku dodhepe tiyang kathah ya jane semurut do ndredeg Lah mboten napa-napa, Pak. jebul ya ora ming kula ndredeg sinten Pak ya wau niku ya don sami do ngendikake napa malih niki wae nek kula gandeng karo bintang tamu tambah horeg Iso nggoblak teng panggung Nggih. malah. le nyekel Mboten napa-napa patone ora mudhun-mudhun. Nek ndredeg mudhun bahaya lho. Mi Aja semelang wong kadang tresnaku iki ora suwi aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu
maneh ngene yen diambar sing bisa nambani ya. Iya dah. Iso apa, Mbar? Ayo mbuh. Tapi nambane piye wong umure yo ora babak kok, Mbak. Maksudnya cakepane kok ya diganti ngono Tur, lho, Pak. tur kula sing ramaneni. Nah, nek sing nambani Kusnul lah kowe pang. Pengalaman ya Nun ya. Yo. Sampun nggih. Matur nuwun. Matur nuwun, Pak Lurah Pak. Girjo. Nggih nggih lega-lega. Nggih. Eh, Matur mbah nuwun. Mangke kene. Aduh, alah, Pak. entang gutak matur sembah nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih, alah, atus-atus Pak nggih. Badhe oh nggih. Matur mbah nuwun Pak Lurah Girjo kok dadi repot-repot kaya ngeten niku. Kula malah dadi isin lho ngeten niku. Ora. Iya. Iin karo Ambar lenggah wonten pamundhut saking Pak Bayan Maryono menika ngersaken Pak RT kalian Mas Topo kedah nyumbang lagu. Monggo kula nyuwun sing digong Pak RT riyen monggo Pak RT niki amanah lho saking Pak Kadus. Iya Pak RT nggih monggo mriki kata minggah panggung seperti cahya. Monggo monggo Kalih jumeneng mawon Pak RT Jobi. Wiyayi kalangan kok bagus-bagus kabeh ya Reng. Heeh. Mongko nek ngagem klambi bathik jan kaya anggota dewan. Pak RT Cobi asmanipun sinten, Pak? Nggih matur suwun wekdal ingkang sampun kaparingan dumateng kawula. Nggih. Nami kula Sutopo aslinipun, Pak. Walah. Tapi senes topo mriki. Topo apa di? Lah niki. Niku. Waduh. Tak kira sing dikersake niku topo niku. Nggih. Dadi Pak Mas Sutopo nggih asmane iki. Nggih. Oh, Terus nggih. Su niku luwih Topo niku prihatin berarti Mas Topo betah prihatin nek jenengan lho. Nek nika yoga kula mbuh. Laire kula riyen niku sang sasi niku ketiga glantang gitu niku. Ngaten nggih. Terus di jenengke Topo ngoten. Nggih. Monggo Mas Topo badhe ngersake napa? Nyuwun manis dipun seragenke. Kalih bintang tamune nggih. Nggih. Oh, Manut anu, main ngaso riyen nggih, main ngaso. Milih Iin Kusnul, sing dereng Kusnul sik. Iya, karo Kusnul. mangke kula diwarai kalih Bu Siap. Kusnul. Nah, nek niki tukang marahi nek niki. Ya Sanepun dangu niki mboten diwarai kula. nggih. Pengerbak kula ora iso dadi iso ya. Terus meneh, sing gender ora iso dadi iso. Sebabe digawake obat. Yo, Nul. Obate apa? Vitamel. Wis rasa gaya. Macet ngonteni sepoti barang. Oh iya. Kok rada berminyak wajahmu Nul. Ora kaya Mbak Elisa kae kotoke ora wedake wutuh ngono lho. Ya Nul. Kowe kok berminyak lho. Ngantuk. Ngantuk ya. Hubungannya apa minyak karo ngantuk? Ya ngantuk kok. Dilapi apa piye ngono lho. Nya dilape. Ora sudi. Lah kok malah milih sing adoh sing cerek wae ana to. Waduh, iki ya cemburu jebulane lho, Mas. Jan. Piye? Mas Topo ternyata ya mau ya.
Manis so mangkat. Lelo lelo ser. Wijo laras. Ayo Mas, goyang Mas. Manis ding kowe pancen manis. Manis yen ora seneng lamis. Yen wis manis ngungkuli madu. Kaya bisa ngrobos jantung. Setengah mati aku tresno kowe. Pasar turi Mas ning Surabaya. Aku ngerti sampeyan seneng Diiris-iris deh gulane Jawa. Kowe cah manis dasare prasaja. Memang lidah Mas tidak bertulang. Pandai bersilat iku sifate wong lanang. One, two, three, four. Matur Sampun suwun. nggih Mas. Matur nuwun Pak Mas Sutopo. Jan swantenipun pun sae, sampun paring berkah pangestu. Daturke matur nuwun nul. Atur nuwun ya Mas Topo. Atur nuwun ya Mas Topo. Ya wis krungu wis krungu. Atur nuwun. Tapi kamu apes ya. Aduh apesnya diriku. Aduh. Kowe wong nek sinden nggoto turu nggone wong ya kaya ngono kuwi. Lah kon turu ning ndi, Gong? Nek pindahan kudune le ngasun ning nggone panggung sing arep diangkati. Sare ning nggone Pak Padus Maryono. Lah mau le sare nang nggone Mas Sudirman. Mongko garwane mulang TK sing nang omah ming Mas Sudir tok karo Kusnul. Lah terus ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ya Mbak Elisa tak aturi ngadeg karo wiyagaku iki sing kangen banget kepengin bareng. Siapa ya? Sapa, Gong? Mas Agus Suranto. Bakal wayang. Ngerti-ngerti. Yo Mas Agus. Biar nggak penasaran Mbak Elisa. Ya, siap. Ngatos-atos Mas Agus, nggih. Alah. Nggih. Madepe lah mriko. Nek kowe ora mung atos-atos omongane yo atos kuwi. Niki mike. Apa wis siap? Yo. Sik. Halo Gus. Nggih wilujeng. Miki kurang muni Mas. Ganti sik ra nganggo kabel, Mas. Piye? Gus. Pripun Mas Petruk? Nah. Piye? Kowe barang tak dege karo Mbak Elisa rasane piye? Lah ampun kulino, Mbak. Anu Mas. Wis tau yo? Nggih. Kulinoi ngerti ra aku ayu ra kira-kira nek kira-kira. Ayu no. Agus,
Dalem. Jare kowe nek wong tunanetra perasaane landhep. Nggih. Jajal bayangno, rasakno. Wajah Mbak Elisa jerawatan orang. Kira-kira. Tidak. Waduh. Bunder apa dawa? Nah. Nek wajah ya bunder. Oh, wajahnya bunder ya. Bunder kiwa tengen gak. Sing bunder siji apa loro? Parjoi jenes senengan. Oh, iki. Ya Gus. Pripun? Sing bunder siji apa loro? Mboten Mas. Oh iya. Rasa isine ora rasa isine. Ora apik. Sik. Rasae. Jarene kowe duwe grup campur sari, Gus. Nggih. Lah kowe terus nabuh apa? Nek riyen mboten mesti Mas Apa ngendang. jaipong kowe? Ngendang. Riyen tapi sakniki pun mboten. Oh, ora payu. Pun entek do mati. Oh, sik tak takon. Lah nek kowe Abot sing lho iki, abot lho iki. nek sing duwe wuta tunanetra terus Nggih. piyagane piye? Penyanyine piyagane? Tunanetra semua. Kalau bojomu barang. Nggih. Kok saya nanggap kok gelem-geleme ngono lho. Lah itulah adile sing kuwasa ten niku. Yalah. Nggih. Ya. Monggo karo Mbak Elisa rembugan lagune napa? Sing Napa? kira-kira main. Lestari. Apa Lintang Asmara? Lestari. Bendina lintang asmara. Ya wis. Siap. Ini ada permintaan Mbak Elisa. Nggih. Saged napa mboten niki duet kudu lho. Napa? Aku pusing telongso. Ora. Dalange Ora. gak wis iki nyari dhewe ora. Ora iso. Sing ngersake sapa kok? Ora iso. Pak Kadus Maryono. Ora iso. Ora. Setan yoga kok jan. Wah nembang ora gelem nabu ya. Wis. Yo Lestari cok mangga. Oke. Sarengan kali Mas Agus. Jelas. Rasa cengar-cengir, nembang cengar-cengir. Sang Dewi katon lam-lami hamba parwangi semi harum kembang. Ono wong cahya ora weruh ya Mbak Elisa. Lah nggih niku kekuatan talentanipun wonten Bener. kekurangan ada kelebihan. Kelebihan, luar ya. biasa. Matur sembah Matur nuwun. nuwun. Sampun nyengkuyung ngregengaken swasantenipun. Ora ngajar. Yoga-yoga niku nek do saya kaya nika Mbak. Lah nggih, kalah nggih ngedur kan benten. Ngatos-atos Mas. Aja kemaki kok ora weruh, men dituntun sik. Nabrak. Reba Pak ditabrak. Awas engko kena cecekan udut. Iya. Sen Mas, pun iki Pak. Nggih, cobi ndangu kalian panitia, kalian kadang karung tamu bilih pungkasanipun badhe ngersake napa Mbak Elisa? Oh niki Monggo. kula nganu mawon setunggal lagu Nggih. Sekti mawon nggih. Waduh. Lagu ampuh lho. Sekti. Mbok kali-kali ya. Apa iki? Mas. Wis, ora mendukung, ora mendukung. Ayo guru bareng karo Mbak Ambar, Mbak. Ya, sakti telu bareng. Wong ayu. Andalane. Yuk. Yo. Mbak In matur Ya, nuwun. sama-sama. Cek. Mobil nggih kula nderekaken awal hingga akhir kula sak kanca kathah kekiraan kalepatan. Nyuwun pangapunten nggih Mbak Elisa. Semanten ugi kula kata lepate anggen kula matur ngendika lan napa mawon Nggih. tindak tanduk ingkang kirang prayogi nyuwun amugung ing samudera pangaksami. Nggih, sami-sami Cek, matur nuwun mugi-mugi panjenenganipun. lancar Amin. panjenengan. Sukses selalu nggih. Nggih, Pak Tak dongake Larno. enggal pikantuk jodoh. Nek Amin. mun entuk jodoh sesuk kula dikabari. Siap. Arep apa, Gong? Ya ndelok manten. Iya.